قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah, alhamdulillah mboten kesupen monggo kita sami ngujuaken puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten nikmat dumateng kita sedanten sehingga wonten ing wekdal dalu menika kita saged makempal wonten ing majelis ilmu ingkang minulya menika. Salajengipun selawat lan salam mugi katetepaken dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan ugi dumateng para kelakonipun, sahabatipun lan para pendherekipun dumugi dinten akhir sakmangke. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah, insyaallah wonten ing dalu menika kita badhe nglajengaken ngaturaken kitab At-Tauhid lan wonten ing dalu menika kita badhe ngaturaken inggih menika babagan riya. Nah, kita badhe ngaturaken inggih menika babagan riya. Napa ingkang dipun maksud riya menika? Ya. Ingkang dipun maksud riya inggih menika nadahaken nindakaken amalan kesaenan ananging tujuanipun nggih menika krana pengin dipun tingali tiyang sanes. Terus mboten krana Allah Subhanahu wa taala. Terus ini tiyang ingkang salat nindakaken salat ananging krana pengin dipun presani tiyang sanes. Malah kadang-kala anggenipun salat di foto, di video, lajeng dipun pasang wonten ing media sosial, wonten ing status. Napa niatipun? Supados dipun tingali tiyang kathah. Nah, terus salatipun boten krana Allah Subhanahu wa taala. Nah, menika ingkang dipun wastani riya. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Lan bab riya, babagan riya menika dipun sebataken wonten ing kitab tauhid menika amargi riya menika termasuk salah setunggal perkawis ingkang saged ngirangi tauhid kita. Kita menika ketahipun mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala wonten ing ibadah. Nah, riya menika ngurangi tauhid kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amargi kita nindakaken ibadah menika krana tiyang sanes boten krana Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Menapa hukumipun riya menika? Riya menika dipun haramaken Allah Subhanahu wa taala. Riya menika termasuk salah setunggal dosa ingkang ageng. Nah, mereka termasuk dosa ingkang ageng. Napa sebabipun? Amargi Nabi sallallahu alaihi wasallam nyebataken bilih ingkang namipun riya menika termasuk salah setunggal kesyirikan. Termasuk salah setunggal kesyirikan. Nah, pramila menika nedahaken bilih riya menika dosa ageng. Lajeng mekaten ugi wonten ing hadis-hadis ingkang kathah
menika dipun terangaken ancaman kagem tiang-tiang ingkang nindakaken amal kesainan ananging boten krana Allah, ananging namung krana dipun alem, pengen dipun presani tiang sanes. Tiang-tiang ingkang mekaten menika dipun ancam Allah Subhanahu wa taala badhe dipun lebetaken wonten neraka. Pikantuk ancaman ingkang arat. Antawisipun inggih menika wonten ing hadis ingkang bilih kita asring mirengaken. Bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nerangaken tiyang ingkang paling awal dipun hisab wonten ing dinten kiamat inggih menika wonten 3 golongan. Antawisipun inggih menika tiyang ingkang jihad nderek perang bela agami. Lajeng ingkang nomor kalih inggih menika tiyang ingkang ngajaraken ilmu agami lan maos Al-Qur'an. Lajeng ingkang nomor 3 inggih menika tiyang ingkang belanjaaken bondonipun wonten ing mergi kesainan. Nah, menawi kita presani amalan-amalan ingkang dipun tindakaken tiyang-tiyang menika amalan-amalan ingkang sae sedantenipun. Jihad fisabilillah bela agami. Lajeng ngajaraken ilmu agami, maos Al-Qur'an. Lajeng infak, sedekah lan sapiturutipun menika amalan-amalan ingkang sae. Ananging akhiripun 3 golongan menika sedantenipun menika dipun seret lajeng dipun jungkelaken dipun lebetaken wonten ing salebetipun neraka. Napa sebabipun? Menika krana salah niatipun. Anggenipun ibadah menika mboten krana Allah Subhanahu wa taala. Ingkang jihad fisabilillah, ingkang nderek perang menika niatipun nggih menika supados dipun wastani tiyang ingkang pemberani. Tiyang ingkang ngajaraken ilmu agami supados dipun wastani tiyang ingkang alim. Tiyang ingkang ngajaraken maos Al-Qur'an supados dipun wastani qari, tiyang ingkang pinter maos Quran. Maka ugi tiyang ingkang belanjaaken bondonipun menika kepengin dipun wastani tiyang ingkang dermawan. Terus niatipun boten krana Allah Subhanahu wa taala, ananging krana pengin dipun alem tiyang sanes. Pramila akhiripun tiyang menika sami dipun lebetaken Allah wonten ing neraka. Nah, menika termasuk riya nggih kados mekaten. Lan menika nedahaken bilih ingkang naminipun riya nindakaken amal kesainan nindakaken ibadah. Krana pengin dipun tingali dipun presani tiyang sanes menika termasuk dosa ingkang ageng. Salajengipun Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Menawi wonten amalan ingkang kecampuran riya. Terus kadang-kala kita nindakaken amalan wonten napa mlebet wonten ing niat kita menika niat ingkang boten leres. Kados pundi hukum amalan ingkang kados mekaten? Menika wonten mapinten-pinten kahanan. Ingkang sepisan nggih menika menawi saking awal saderengipun kita nindakaken ibadah, nindakaken amalan kasebat kita sampun wonten niat. Wah, aku harus salat ning masjid. Ben di alem. Menika saking awal saking griya sampun nggadahi niat kados mekaten. Menawi kados mekaten menika amalan utawi ibadahipun menika batil. Katolak mboten dipun tampi Allah Subhanahu wa taala lan piyambakipun dosa. Piyambakipun mboten pikantuk ganjaran babar blas, ananging kosok angsulipun malah pikantuk dosa. Mboten dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Menika menawi saking awal. Saking awal sampun nggadahi niat nindakaken ibadah krana pengin dipun presani tiyang sanes. Amalanipun boten dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Malah kosok masalipun piyambakipun menika pikantuk dosa. Salajengipun Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah.
Wonten malih nggih menika tiyang ingkang awalipun menika niat ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Pengen napa tindak masjid kagem nindakaken salat. Niatipun nggih menika karena Allah Subhanahu wa taala. Ananging dumugi masjid nalika nindakaken salat wonten sak tengah-tengahipun salat lajeng wonten kepinginan dipun tingali tiyang sanes. Kok dilalah wonten mriku wonten sinten calon mara sepuhipun. Ingkang saderengipun menika salatipun menika niatipun namung badhe maos kulhu. Lajeng napa ingkang dipun waos Al-Baqarah. Supados napa dipun alem dipun napa tingali calon mara sepuhipun. Menika napa riyaipun menika mlebet wonten ing sak tengah-tengahipun boten saking awal. Menawi kados mekaten, menika wonten kalih kahanan. Ingkang sepisan nggih menika amalan ingkang saperangan saking amalan lan saperangan sanesipun menika wetah dados setunggal, mboten terpisah-pisah, nyambung. Kados dene salat menika. Ingkang naminipun salat menika nggih saking takbiratul ihram dumugi salam. Menika kados mekaten. Utawi saderengipun nggih menika piyambakipun berusaha kagem nglawan niat ingkang mboten leres menika. Dados berusaha nglawan. Berusaha ngicali niat ingkang mboten leres menika. Menika kados mekaten amalanipun dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Menika dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lajeng kahanan ingkang nomor kalih inggih menika piyambakipun nindakaken amal kesaenan saderengipun menika ikhlas, lajeng wonten niat riya. Wonten ing sak tengah-tengahipun amalan, lajeng piyambakipun boten nglawan niat ingkang kados mekaten menika. Malah piyambakipun menika menikmati, remen, dipun tingali tiyang sanes dados bingah. Lajeng amalanipun dipun damel sak sae-saenipun krana dipun tingali tiyang sanes. Menika kados mekaten menika wonten kalih kahanan. Ingkang sepisan menika amalan kasebat menika nyambung saking awal dumugi akhir, mboten pisah-pisah. Kados dene salat. Kados dene poso. Menika kados mekaten menika amalan kasebat menika mboten dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Amalan kasebat menika mboten dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lan koso wangsulipun menawi amalan menika napa menika berpisah-pisah mboten nyambung dados tunggal. Contonipun tiyang ingkang sedekah ingkang sepisan menika sedekah gangsal atus 1000, lajeng sedekah malih 1 yuta. Ingkang sepisan ingkang awal menika ikhlas krana Allah. Ananging ingkang nomor kalih kok dilalah wonten wartawan ingkang dugi, lajeng moto piyambakipun. Lajeng wonten napa niat riya. Pengen dipun tingali tiyang kathah. Ingkang nomor kalih menika ingkang dipun tolak, ingkang mboten dipun tampi Allah. Menawi ingkang pertama menika dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Amargi amalan setunggal kaliyan sanesipun menika mboten nyambung, mboten dados tunggal. Terus menika nggih. Salajengipun Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Menawi kita menika nate nindakaken amalan lajeng kecampuran riya, saya menika saking awal utawi saking tengah-tengah amalan kita menika kecampuran riya, lajeng kita mangertos bilih menika mboten leres, lajeng kita mertobat dumateng Allah Subhanahu wa taala, kita nyuwun pangapunten dumateng Allah, kita istighfar. Kados pundi amalan ingkang sampun kita tindakaken menika?
Terus mau menawi sampun rampung kok lajeng riya menika mboten pikantuk ganjaran. Ananging menawi tobat, menawi lajeng tobat napa ganjaranipun balik. Nah, kita nindakaken salat. Nah, salat kita riya karena pengen dipun tingali tiyang sanes, sampun salam. Lajeng sak sampunipun salam kita tobat. Astagfirullah, aku mau kok salate ming krana pengen dialem. Lajeng tobat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Napa lajeng ganjaranipun salat menika lajeng wangsul? Nah, menika para ulama berbeda pendapat. Wonten ingkang ngendika bilih menika mboten balik ganjaranipun. Ananging wonten saperangan ulama ingkang nerangaken bilih ganjaranipun menika badhe wangsul malih. Badhe balik kagem piyambakipun menawi mertobat saking riya menika. Ya. Nah, lan menika Allah taala alam mendapat ingkang langkung kiat. Amargi dipun diwataken saking saperangan sahabat antawisipun nggih menika saking sahabat Hakim Ibnu Hizam ingkang piyambakipun menika nyuwun pirsa dhateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam gegayutan kalian amalan-amalan ingkang sampun dipun tindakaken piyambakipun nalika piyambakipun tesih kafir. Nah, nalika piyambakipun tesih kafir menika nate nindakaken amal-amal kesaenan. Bantu tiyang sanes, silaturahmi lan sak piturutipun. Menika dipun tangletaken Kanjeng Nabi, duh Kanjeng Nabi kados pundi amalan-amalan kula rumiyin nalika kula tesih kafir, tesih musyrik. Lajeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Aslamta ala ma aslafta min khairin." Ya. Sira mlebu Islam, ya. Lan kabeh kabecikan kang sira tindakake nalika sira isih kafir iku dibales Allah Subhanahu wa taala. Nah, terus dipun paringi ganjaran. Kamu kok anggenipun nindakaken nalika rumiyin tesih kafir. Nalika mlebet Islam, amalan-amalan kesaenan saderengipun menika dipun paringi ganjaran. Dipun wales Allah Subhanahu wa taala. Nah, menika menawi tiyang kafir kemawon amalan ingkang kapengker lajeng napa ganjaranipun balik. Ya, napa melih menika tiyang muslim, tiyang Islam namung klentu niatipun riya nalika nindakaken amalan lajeng piyambakipun mertobat. Nah, lajeng piyambakipun mertobat. Nah, pramila ingkang kados mekaten Allah taala alam menika napa ganjaranipun nggih badhe wangsul malih kagem piyambakipun. Nggih. Nggih salajengipun Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Wonten saperangan amalan ingkang kadangkala tiyang menika nganggep bilih menika termasuk riya. Wonten amalan-amalan ingkang kadangkala dipun anggap menika riya. Kamangka menika sanes riya. Contonipun apa? Contonipun menawi wonten tiyang ingkang nindakaken kesaenan lajeng wonten tiyang sanes ingkang ngalem. Wonten tiyang ingkang salatipun krana Allah Subhanahu wa taala. Lajeng sak sampunipun salat menika wonten tiyang ingkang ngalem wah si fulan sregep salat. Nah, sregep salat jamaah ana ing masjid. Nah, menika mboten termasuk riya. Amargi napa? Tiyang menika anggenipun salat menika mboten krana pengin dipun alem. Tiyang menika anggenipun salat menika krana Allah Subhanahu wa taala. Aneng dilalah wonten tiyang ingkang ngalem. Lajeng piyambakipun menika bingah krana dipun alem. Menika mboten termasuk riya. Nabi sallallahu alaihi wasallam menika nate dipun tangleti babagan menika. Lajeng Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika tilka ajil busyral mu'min. Iku napa menika kabar gembira kang disegerakan. Kabar gembira yang disegerakan bagi seorang mukmin. Terus menika mboten termasuk riya. Maka tenugi wonten tiyang ingkang nindakaken amal kesaenan wonten sak ngajengipun tiyang sanes niatipun nggih menika krana
pengen dipun contoh, pengen paring contoh tulodo kagem tiyang sanes. Ya, menika nggih mboten termasuk riya. Nyontoni semenawi wonten tiyang ingkang napa sedekah utawa infak ke masjid. Ya. Lajeng anggenipun infak menika mboten kok ndelik-ndelik. Ananging wonten ngajengipun tiyang sanes. Napa tujuanipun? Tujuanipun nggih menika kagem paring contoh tulodo kagem tiyang sanes. Piyambakipun infak krana Allah Subhanahu wa taala. Nanging katindakan wonten sak ngajengipun tiyang sanes nggih menika tujuanipun supados dados contoh tulodo. Menika mboten termasuk riya. Ya. Kados rumiyin wonten ing zamanipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika wonten nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam menika ngempal sareng kalian para sahabat. Makempal kalian para sahabat lajeng dumadakan wonten tiang-tiang saking tiang-tiang miskin saking suku Mudhar ingkang kahananipun menika memprihatinkan. Lajeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika paring dawuh dhateng para sahabat supados sedekah dhateng tiang-tiang Mudhar menika. Lajeng wonten salah setunggal sahabat ingkang paring sedekah kagem tiang-tiang Mudhar menika. Ingkang sepisan dipun tindakaken wonten ing sakngajengipun sahabat sanesipun. Lajeng sak sampunipun menika sahabat-sahabat sanesipun melu-melu. Sahabat-sahabat sanesipun melu-melu sedekah ngedalaken saperangan saking bondonipun dipun paringaken kagem tiang-tiang miskin saking suku Mudhar menika. Akhiripun nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam mireng mangertos prisa menapa ingkang dipun tindakaken para sahabat menika, lajeng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Sapa wong kang nyontoni sunnah kang becik, ya, dados ndamel sunnah ingkang sae, nyontoni sunnah ingkang sae, falahu ajruha mongko dhewe oleh ganjaran saka amalan kebecikan iku, wa ajru man amila biha lan dhewe uga oleh ganjarane wong kang melu dheweke, bi ghairi ayyangkus min ujurihim sae, orang ngurangi ganjarane wong kang melu-melu babar blas. Nah, terus menika Nabi sallallahu alaihi wasallam nerangaken bilih tiyang ingkang dados contoh, tiyang ingkang dados tulodo kesaenan menika pikantuk ganjaran saking tiyang ingkang melu nyonto piyambakipun menika. Nabi sallallahu alaihi wasallam menika ngendika kados mekaten, ya menika gegayutan sahabat ingkang paring contoh sedekah menika. Sedekahipun ya menika wonten sak ngajengipun tiyang sanes. Wonten ing sak ngajengipun tiyang sanes ananging malah Nabi sallallahu alaihi wasallam ngalem tiyang ingkang kados mekaten. Menika nedahaken bilih menika napa boten termasuk riya. Ananging boten ateges kok wah nek ngono sesuk aku nek sedekah tak ketok-ketokne. Malah ngundang wartawan. Nggih mboten kados mekaten. Terus menika tergantung gumantung kondisi kita. Menawi kita sedekah sak ngajengipun tiyang sanes kinten-kinten kita saged njagi keikhlasan kita napa mboten. Menawi saged lan menika saged dados contoh mboten napa-napa dipun lajengaken. Ananging menawi kawatos kita mboten saged ikhlas, kawatos samangke dados riya, pengen dipun alem lan sapiturutipun, menika langkung saya napa kita tindakan mboten wonten ing sangajengipun tiyang sanes. Nah, menika. Nggih, salajengipun Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Mekaten ugi mboten termasuk riya nggih menika nalika tiyang nindakaken salah setunggal amalan menika krana piyambakipun prisa tiyang sanes nindakaken amalan kasebat. Contonipun wonten tiyang ingkang babar blas mboten nate nindakaken salat dalu. Ana ing dilalah wonten ing salah setunggalipun dalu
wonten rencang-rencangipun, wonten sederek-sederekipun ingkang dugi piyambakipun ngempal kalian rencang-rencangipun. Lajeng rencang-rencangipun menika sami nindakaken salat. Sami nindakaken salat dalu. Lajeng piyambakipun nalika prisa, wah kanca-kancaku do salat, aku tak melu salat. Lajeng piyambakipun salat dalu. Krana napa? Krana prisa sederekipun sami nindakaken salat dalu. Menika mboten termasuk riya. Menawi piyambakipun menika salatipun krana Allah. Ananging sebabipun nggih menika krana kepengin mresani sederek-sederekipun ingkang nindakaken salat. Nggih. Sami kalian wonten ing hadis ingkang sampun kita aturaken wonten ngajeng. Para sahabat nalika prisa wonten salah setunggal sahabat ingkang sedekah lajeng sami melu-melu. Sami tumut sedekah. Anggenipun sedekah nggih menika krana melu-melu. Dados menika mboten termasuk riya. Menika mboten termasuk riya, salami piyambakipun menika anggenipun sedekah nindakaken amalan menika krana Allah Subhanahu wa taala. Nggih salajengipun Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Kados pundi anggenipun kita ngobati riya menika? Amargi kadangkala ingkang namipun riya menika asring napa mlebet wonten ing niat kita. Asring mlebet wonten niat kita, kadangkala awalipun nika niatipun ikhlas krana Allah, nanging wonten sak tengah-tengah menika mlebet riya menika. Asring ingkang kados mekaten menika. Kados pundi caranipun ngobati menika? Ingkang sepisan ya menika kanthi ndonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepisan ya menika kanthi ndonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados pundi donganipun? Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Allahumma duh Gusti Allah, inni a'udzubika, kula menika nyuwun perlindungan dhateng panjenengan, an usyrika bika, kula nyuwun perlindungan dhateng panjenengan supados boten nyekutuaken panjenengan, wa ana alam, lan kula mangertos, wa astaghfiruka, lan kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan lima la alam, saking kesyirikan ingkang kula mboten mangertos. Terus menika nyawa nyuwun perlindungan saking kesyirikan. Saya menika kesyirikan ingkang kita mangertosi utawi ingkang kita mboten mangertosi. Alan antawisipun bentuk kesyirikan nggih menika riya. Riya menika termasuk syirik, senajan syirik napa asghar, syirik alit, ning menika termasuk dosa ingkang ageng. Pramila kita nyuwun perlindungan dumateng Allah Subhanahu wa taala supados dipun tepihaken saking kesyirikan menika. Jadi menika kita ndonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah. Nggih. Nggih salajengipun kagem ngobati riya ingkang nomor kalih inggih menika menawi kita kawatos riya nalika nindakaken amalan menika, kita usahaken amalan kita menika kita napa menika dhelekaken. Menawi sedekah kok kawatos riya, anggenipun sedekah menika dipun dhelekaken, boten dipun dedahaken dhateng tiyang sanes. Menika insyaallah menika saged langkung jagi keikhlasan kita. Menika menawi kawatos riya, ananging benten menawi boten kawatos riya, kita yakin kita boten riya, menika pareng kemawon dipun dedahaken atas ingkang sampun dipun aturaken wonten ing ngajeng. Nggih. Lajeng mekaten ugi kagem ngobati riya caranipun nggih menika mikiraken, merenungkan kahananipun tiyang-tiyang ingkang riya wonten ing dinten kiamat sakmangke. Kados ingkang dipun sebataken wonten ing hadis kegayutan kalian tigang tiyang ingkang nindakaken amal kesaenan ananging boten krana Allah Subhanahu wa taala. Ananging krana pengin dipun alem. Kados pundi nasibipun wonten ing akhirat dipun seret, lajeng dipun jungkelaken, dipun lebetaken wonten neraka.
Menika akibatipun tiyang ingkang riya. Nah, menawi kita mikiraken kados mekaten, kita merenungkan kahananipun tiyang ingkang riya menika kados mekaten, kalau yakin kita badhe ajrih. Kita badhe ajrih napa menawi nindakaken amal kesaenan kok riya. Mboten krana Allah Subhanahu wa taala. Nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Nggih, kita lajengaken dalil ingkang nerangaken babagan riya menika. Ingkang sepisan nggih menika menapa ingkang dipun ngendikaken Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Qul innama ana basyarun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Qul," sira dawuh duh Muhammad. Ya, terus menika dawuhipun Allah Subhanahu wa taala dumateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sira dawuh duh Muhammad marang menungso. Innama ana basyarun mislukum. Satemene aku iki basyarun menungso mislukum kaya dene sira kabeh. Terus Nabi dipun dawuhi Allah Subhanahu wa taala sepatus ngendika bilih nabi menika menungso. Mboten gadhahi sifat rububiyah, mboten gadhahi sifat uluhiyah. Nabi menika sanes pangeran ingkang nyiptakaken, ingkang damel gesang, ingkang mejahaken, ingkang damel bejo cilaka mboten. Mekaten ugi Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam menika sanes sesembahan ingkang dipun ibadahi. Innama ana basyarun mislukum. Yuha ilayya, yuha ilayya, diwahyukan kepadaku. Menika ingkang bentenaken kita kalian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam menika dipun paringi wahyu, nampi wahyu saking sinten? Allah Subhanahu wa taala. Napa wahyunipun? Yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Niku diparingi wahyu menawa pangeran sira, sesembahan sira iku ilahu wahid, yaiku sesembahan kang siji, kang esa. Nggih menika sesembahan ingkang leres ingkang dipun ibadahi menika namung setunggal, nggih menika Allah Subhanahu wa taala, mboten wonten sekutu kagem Allah Subhanahu wa taala. Dados ingkang dipun ibadahi nalika salat nggih menika namung Allah. Tujuanipun nggih menika namung Allah, mboten krana tiyang sanes. Mboten krana manungsa, ning Allah Subhanahu wa taala kemawon. Faman kana yarju liqa'a rabbih, mongko sapa ingkang ngarep-arep ketemu pangerane. Sinten ingkang nggadahi pangajeng-ajeng kepanggih kalian pangeranipun nggih menika Allah Subhanahu wa taala samangke wonten ing akhirat kepanggih kalian Allah Subhanahu wa taala falyamal amalan shalihan, mongko supaya dhewe nindakake amal saleh. Supaya dhewe nindakake amal saleh. Napa ingkang dipun maksud amal saleh? Nggih menika makana muwafiqan li syar'illah maqsudan bihi wajhah. Ingkang dipun maksani amal saleh nggih menika ingkang sesuai kalian syariat ingkang dipun ajaraken Allah Subhanahu wa taala, ingkang dipun temtokaken Allah Subhanahu wa taala lumantar nabinipun. Lan ingkang dipun kandhani ikhlas niat namung ngarep-arep wajah Allah Subhanahu wa taala. Meskipun wastani amal menika amal soleh menawi jangkepi kalih syarat ingkang sepisan nggih menika sesuai kalian syariat derek tuntunanipun Nabi. Ingkang nomor kalih nggih menika ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Fal ya'mal amalan salihan, supaya dhewe nindakake amal saleh, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada,
lan supaya dhewe ora nyekutake ana ing ibadah marang pangerane, ora nyekutake marang apa wae. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek-sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Terus wonten ing hadis wonten ing ayat menika Allah Subhanahu wa taala paring dawuh dhateng nabinipun supados paring kabar dhateng menungso bilih Nabi sallallahu alaihi wasallam menika menungso kados dene tiyang sanes. Menungso sanesipun mboten gadhahi sifat rububiyah, mboten gadhahi sifat uluhiyah, mboten berhak dipun sembah, mboten berhak dipun ibadahi, mboten saged nyiptakaken, mboten saged mejahaken. Ya. Terus menika manusia biasa. Ananging napa? Ananging piyambakipun menika nggadhahi tugas yen menika menyampaikan wahyu saking Allah Subhanahu wa taala. Lan wahyu ingkang paling utami ingkang dipun aturaken Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inggih menika pilih mboten wonten sesembahan ingkang berhak dipun sembah kejawi namung Allah Subhanahu wa taala. Mboten pareng nyekutakaken Allah Subhanahu wa taala dhateng napa kemawon wonten ing ibadah. Mboten pareng ibadah dumateng sak sanesipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Mekaten ugi kagem sinten kemawon ingkang kepengin kepanggih kalian Allah Subhanahu wa taala pangeranipun wonten ing dinten kiamat samangke lan slamet saking neraka dipun lebetaken wonten ing swarga menika syaratipun nggih menika nindakaken amal-amal kesainan lan boten nyekutakaken Allah Subhanahu wa taala dhateng napa kemawon. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek-sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Dados saking ayat menika kita saged mendhet pelajaran nggih menika bilih ana fiha al-amru bi ikhlasil amal minasyirk alladzi minhu ar-riya. Bilih ayat menika nedahaken perintah supados mengikhlaskan amalan, ngresikaken amalan menika saking kesyirikan. Lan antawisipun kesyirikan nggih menika riya. Terus kita kedah napa membersihkan amalan ingkang kita tindakaken menika saking kesyirikan, antawisipun nggih menika saking riya. Salat contonipun kita kedah ngresikaken salat kita saking kesyirikan, antawisipun nggih menika napa riya. Maka tanuki amal-amal sanesipun. Nggih. Maka tenugi ayat menika nedahaken bilih anna riya asyirkun. Bilih riya menika termasuk tumindak syirik. Nggih, salajengipun anna syirkal waqi' minal musyrikin huwa syirku fil ibadah. Bilih kesyirikan ingkang kedadosan wonten ing sak tengah-tengahipun tiyang musyrik rumiyin nggih menika syirik ibadah. Syirik wonten ing babagan ibadah. Mboten wonten ing babagan rububiyah. Amargi wonten ing babagan rububiyah tiyang-tiyang musyrik menika nggih sami mangertos bilih pangeranipun menika Allah. Bilih ingkang nyiptakaken langit menika Allah, ingkang nyiptakaken bumi menika Allah. Tiyang musyrik menika mangertos. Ananging menika mboten cekap. Ngakeni bilih Allah menika pangeran ingkang nyiptakaken langit, ingkang nyiptakaken bumi, ingkang gesangaken menika dereng cekap. Kedah dipun lajengaken kanthi tauhid uluhiyah yen menika ngibadah namung dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lah menika ingkang dereng dipun jangkepi tiyang-tiyang musyrik rumiyin. Sami ngakeni bilih Allah pangeranipun ananging anggenipun ngibadah ingkang klentu. Ngibadahipun dhateng Allah lan ugi dhateng sak sanesipun Allah. Nah menika ingkang dipun wastani kesyirikan nyekutakaken Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Di salajengipun pelajaran sanesipun nggih menika annahu la yajuzu ay ya'budu ma'allahi ahadun la minal asnami wala minal anbiya'i wa salihina wala ghairihim. Nah, mboten dipun keparengaken ngibadah dumateng Allah lajeng dipun campuri ngibadah dhateng sak sanesipun Allah. Terus ngibadah nggih dhateng Allah nggih dipun tindakaken ananging ugi ngibadah dhateng sak sanesipun Allah.
Sinten kemawon mboten pareng saksanesipun Allah kok dipun ibadahi. Saya menika nabi, saya menika tiyang saleh, saya menika wali lan sak piturutipun. Dados ingkang naminipun ibadah menika namung pareng katujuaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Menawi katujuaken dhateng saksanesipun Allah menika termasuk kesyirikan. Nggih. Nggih salajengipun Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Dalil ingkang nomor kalih ingkang kaitan kalian riya inggih menika hadis saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Allah Ta'ala ngendika, menika hadis qudsi. Allah ngendika ana aghna syuraka'i anisyirki. Aku ora butuhake sekutu. Allah Subhanahu wa taala menika mboten betahaken sekutu, mboten betahaken napa tandingan. Man amila amalan, sapa ingkang nindakake amalan apa wae. Dados sinten kemawon ingkang nindakaken amalan, saya menika salat, saya menika puasa, saya menika haji, saya menika sedekah. Asyraka ma'i fihi ghairi, kang dheweke nyekutake aku ana ing amalan iku. Nyekutaken Allah wonten ing amalan kasebat katujuaken dhateng sanesipun Allah. Taraktuhu wa syirkahu, mongko aku bakal ninggalake dheweke lan sekutune. Rawah Muslim, dipun riwayataken Imam Muslim. Terus wonten ing hadis menika Nabi sallallahu alaihi wasallam nerangaken ngendikaken hadis qudsi. Hadis qudsi menika napa? Hadis ingkang dipun riwayataken Kanjeng Nabi saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang wonten hadis menika Allah Subhanahu wa taala nerangaken bilih Allah Subhanahu wa taala menika berlepas diri saking sinten kemawon ingkang nyekutakaken Allah wonten ing ibadah, wonten ing amalan apa kemawon. Terus menawi wonten tiyang ingkang salat kedahipun menika salat menika katindakaken krana Allah Subhanahu wa taala, ananging kok kecampuran kalian niat sanesipun krana pengin dipun alem lan sanesipun piyambake napa amalan kasebat mboten dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Piyambakipun dipun tinggalaken Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Saking hadis menika kita saged mendhet pelajaran antawisipun menika annahu tadullu ala adami qabulil amal alladzi dakhalahu riya'un wa au ghairuhu min anwa'i syirk. Hadis menika nedahaken bilih amalan ingkang kalebetan riya utawi kalebetan syirik sanesipun amalan menika mboten dipun tampi Allah. Terus amalan napa kemawon kok kecampuran syirik, kecampuran riya menika mboten dipun tampi Allah. Ya. Maka tenugi hadis menika nedahaken peringatan saking kesyirikan. Peringatan saking sedanten bentuk kesyirikan. Bila kesyirikan menika dados sebab dipun tolakipun amalan. Dados senajan kita menika nindakaken amalan menika rekaos, ngedalaken biaya ingkang kathah, ngedalaken tenaga ingkang kathah, ananging kok dipun campuri kesyirikan, amalan kita menika muspra mboten wonten ginanipun. Maka tenugi hadis menika nedahaken wujubu ikhlasil amali lillahi fi jami'i syawaibi syirk min jami'i syawaibi syirk. Hadis menika nedahaken wajibipun ngikhlasaken amalan namung kagem Allah dipun resikaken saking sedanten bentuk kesyirikan. Nggih. Nggih Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah, kita lajengaken dalil ingkang nomor 3 ingkang terakhir kekaitan kalian riya menika. Nggih menika hadis saking Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaikum indi minal masihid dajjal.
Apa sira kabeh gelem tak wenehi ngerti perkara kang luweh aku kawatirake tumraping sira kabeh tinimbang Masihid Dajjal, tinimbang Dajjal. Dajjal menika dipun sebat Al-Masih. Napa sebabipun kok dipun sebab Al-Masih? Amargi paningalipun matanipun menika mamsuh, ya menika ical setunggal. Ingkang setunggal menika napa wuta. Maka tenugi sebab sanesipun kok dipun sebat Al-Masih, amargi masih menika mengusap ya. Amargi napa Dajjal menika melampah wonten ing bumi menika kanthi cepat. Terus kados mengusap bumi menika. Nah, pramila dipun sebat Al-Masih. Benten kalian Isa Al-Masih. Terus Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, apa sira gelem tak ngerti perkara kang luweh aku kawatirake tumrape sira kabeh ngluwihi kawatire marang Masih Ad-Dajjal. Lajeng para sahabat ngendika bala, qalu bala, tentu duh Rasulullah. Qala, lajeng Kanjeng Nabi ngendika asyirku al-khafi. Perkawis ingkang langkung dipun kawatasaken Nabi tinimbang Masih Ad-Dajjal ya menika syirik ingkang khafi, ingkang tersembunyi. Napa menika? Nabi ngendika yaqumur rajul, ana wong kang ngadeg wa yusolli fayusolli banjur nindakake salat, fayuzayyinu salatahu banjur dheweke ngapik-apikke salate, lima yara min nadhari rajulin amarga didelok wong liya. Terus menika ingkang dipun maksud syirkul khafi. Napa menika? Wonten tiyang ingkang salatipun dipun dadosaken napa? Dipun damel sae amargi wonten tiyang ingkang mresani. Napa menika? Riya. Sing dipun maksud syirkul khafi ya menika riya. Salat krana pengen dipun tingali tiyang sanes. Nggih. Nah, Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah. Nah, terus menika langkung dipun kawatasaken Nabi tinimbang Dajjal. Nah, napa sebabipun kok Nabi langkung kawatos dateng napa riya tinimbang Dajjal? Sebabipun nggih menika amargi Dajjal menika medal sakmangke wonten ing dinten akhir. Menawi riya kapan? Nah, sak wekdal wonten ing pundi kemawon saged. Terus menika menawi Dajjal namung sakmangke wonten ing dinten akhir. Lan ingkang manggi nggih menika namung tiang-tiang ingkang awon. Ingkang kepelut dhateng Dajjal nggih menika namung tiang-tiang ingkang mboten gadhahi iman. Menawi tiang-tiang ingkang iman menika mboten mempan kalian godaan Dajjal menika. Kalian fitnah Dajjal menika. Nah, benten kalian riya. Benten kalian riya. Riya menika kadangkala mlebet wonten ing amalan ibadah ingkang dipun tindakaken tiang-tiang saleh. Terus menawi kita maos wonten ing hadis-hadis ingkang nerangaken babagan riya, menika kathah-kathahipun nggih menika tiang-tiang ingkang nindakaken kesaenan. Dados ingkang namipun riya menika saged menjangkiti ngantos tiang ingkang saleh. Ya, benten kalian Dajjal menika nggih. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah yang dipun rahmati Allah. Saking hadis menika kita saged mangertosi antasipun anna fihi tahdzir minar riya. Hadis menika nedahaken peringatan saking riya menika. Nabi ngendika riya menika napa? Syirkul khafi, sirik ingkang samar. Lan Nabi ugi ngendika bilih kesyirik napa riya menika langkung ngawatosaken tinimbang fitnah Dajjal. Ya, maka tenugi saking hadis menika fihi syafaqatuhun sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi wa nushu lahum. Hadis menika nedahaken kasih sayangipun Nabi sallallahu alaihi wasallam dhateng umatipun. Nah, sehingga napa Nabi paring peringatan wonten perkawis ingkang
ndadosaken umatipun menika bahaya dipun peringataken termasuk riya menika. Menika krana Nabi menika sayang kalian umatipun. Maka ugi saking hadis menika an riya akhwafu ala salihin min fitnatid dajjal. Bilih ingkang namipun riya menika langkung ngawatosaken tumrapipun tiang-tiang saleh tinimbang dajjal. Tiang-tiang saleh, tiang-tiang ingkang beriman langkung napa kawatos dateng riya. Tinimbang kawatosipun dateng dajjal. Menika dateng dajjal tiang ingkang beriman menika sampun ngertos sehingga saged nebi. Aneng menawi riya menika kadang kala kathah tiyang ingkang kejlomprong wonten ing babagan riya menika. Nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah ingkang dipun rahmati Allah, wabilih mekaten ingkang saged dipun aturaken wonten ing kesempatan dalu menika insyaallah kita lajengaken wonten ing kesempatan lajeng. Mekaten mugi saged bermanfaat lan kathah kirang langkungipun nyuwun papunten. Wassallallahu wassalamu ala nabiyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.